Abote. Kena telu, Mas. Tuku kayune jati ana cecek go ndukur wajan. Nek rabi ayu ngatelno ati, enak rabi elek tangga gak doyan. Sing penting pinter golek utangan. Dipangan wedhus prawan balung maja kulon ambune lawang. Muni lebus Pak Kasun Supriyaji ngamuk. Arek ket sore wis adus. Sedekah bumi dolor pengiki kajate mula disengkaya kabeh hargane. Guyub rukun karo tanggane sayeksa eka praya kabeh nyambung gawe. Maca kulon pengiki nganakno sedekah mula kajate kabeh nyuwun abarkah. Balung aja kula nata teka musibah masyarakate ayom tentrem rejekine limpah. Ana olahraga jenenge sepak bola, wong sing main kabeh rebutan bola, karo-karone kabeh gak gelem ngalah. Wong perlune kepingin dadi juara, mula sepak bola dulur iku permainan biasa. Ana sing menang uga ana sing kalah, tapi fair play tetep jadi utama. Mari otot-ototan terus rukun dadi saudara. Mula kerukunan cak ayo diutamakno supaya cek tentrem uripno alam dunya. Tapi nang Balung Maja kulon kene
aku yakin lan percaya masyarakate guyub rukun bebarengan bangun desa mula matur nuwun kalih Pak Kasun Supriyadi dene dalu niki Pak sampean sak warga maringi kula rejeki mula kula dongaaken balung maja kulon ado teka bilai masyarakate ayem tentrem atik kata rejeki kula kenal Pak Supriyadi dolor ancene kepala dusune kula mau dijak mangan kare mentok waduh cek enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak pangan tak kira pupune mentok lah kok dongkele seri ngiler ae ayo Cak disigrakno ludruk ngeten iki lho Bu. Modal bengok-bengok wis oleh bayaran. Ngene tok 2 juta. Asik. Macem-macem isine berita teko televisi karo sosial media ana berita sedih ana kabar gembira ana kasus korupsi ana kasus ijazah pencurian merajalela perampokan di mana-mana demo buruh iku wis biasa sing panen rejeki kaum pengacara ana maneh sing dadi perhatian karepe rapi malah oleh pencolakan gak trimo arek wedok dadi tulikan arek wedok disekap muncul kasus penyekapan aku tahu nasib elek waktu gak duwe nasibku sengkek aku disekap kang guyu lekek sing nyekap aku pensiunan begenggeng namung semanten kidungan kula menawi lepat bareng kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane Balung Mojo Kulon, selamat malam. Sehat Bu, Pak? Luar biasa matur suwun sanget Pak Supriyadi kalian ketua panitia kalian sedaya mawon sing mendukung acara malam hari ini. Sinten mawon sing polo urun duit, urun tenaga, urun napa mawon niku sampe nanggep amal sedekah. Napa malih Bu, amal niku mboten niku tok. Sampean guyu niki lho mpun amal niku. Mpun amal ibadah. Mungkane waktu Jumatan ngoten nika pas Jumatan ana kotak jariah mlaku, kabeh ngiseni dhuwit. Pas wayah kula mesem mawon. Wis padha karo ibadah. Tak nyanyi.
kowe sijine aku bangga karo kowe gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang ibarat kaya Budi Wijaya kowe jan istimewa. Budi Wijaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes ngantuk ta, guys? Halo, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jis. Luar biasa, Balong Mojo Kulon. Istimewa. Penduduke ganteng-ganteng sing kakung sing putri Ayu-ayu. Wah, top banget pokoke. Samene tumplek-blek dadi sitok nang kene. Ana sing nang etan, ana sing nang kulon, ana sing nang kidul. Bekne lho. Ana. Sing nang lor ya ana. Nang lor ya ana. Nang gedang-gedang mang akeh. Sapa, So? Aku dinyang 5.000. Kekno. Ya mah 5.000 lumayan. ngawur. Iku nek situk nek ana 10 lho. Lho, jajal tambah ana 500 ngene budal aku. Budal lah kon. Harga dirimu mek 500 so. Konjo atur maring panjenenganipun Bapak Kasun Supriyaji. Pak sapa? Ketua panitia. Pak Kolim, komandan. Luar biasa malam hari ini bisa mengguyupne warga Balong Mojo Kulon dadi situk nang kene. Iso tumplek-blek nang kene ya, So. Kabeh tulus ikhlas hati bantu untuk mendorong sampai terjadinya kaya ngene iki hiburan malam hari ini. Makane ayo didongano bareng-bareng, So. Dongane. Mangan klepon entek siji. Cakep. Warga Balong Mojo Kulon ya Allah muga akeh rezeki. Allahumma. Minyak telon gawe luluran. Cakep. Muga-muga mari duwe gawe iki. Warga kabeh Balong Mojo Kulon duwike tambah akeh gak karu-karuan. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Mangan klepon ngombene es nanas. Cakep. Warga Balong Mojo Kulon tak dongano sing diutang ndang lunas. Ndang lunas. Amin, So. Minyak telon dibuntel kelaras. Cakep. Muga-muga Pak Kasun, Pak Ketua Panitia, kabeh warga Balong Mojo Kulon diberkahi Gusti Allah seger waras. Ngono lho. Amin nggih. Amin. Mangan klepon ketiban ondo. Cakep. Bengi iki main nang Balong Mojo Kulon, So. Ya. Muga-muga pandhong aku siji. Apa? Aku iso moleh nggawa rondo. Amin. Amin. Luar biasa. Balong Mojo Kulon ancene rondone top tier. Omonganmu tambah suwe tambah nyogrok entil-entil. Loh. Aja sampe nyogrok entil-entil, So. Kok ya sungkan karo Pak Supriyaji. Sungkan lapo? Lho ket mang kepengin nyawer sungkan munggah ngono lho. Kon kaya ro wonge. Pak Supriyaji lho wis turu. Nggih, Bu nggih. Dorong lho. Dorong ah. Boleh ngatur. Halo, Pak. Lho. Ganteng ya Allah. Mangero iku ketok ganteng. Bengi iki lho, So. Bengi iki tambang ganteng. Pol. Masalah. Alah kono-kono motivasi kon. Motivasiku menyemangati Pak Supriyaji. Ya. Ben uri-uri budaya terus. Sapa maneh sing uri-uri budaya nek gak awak dhewe. Betul Aja sekali. engko bengok-bengok nek ludruk wis diakoni kalau bangsa Lah, mangsa. mangkane iku ngene iki Polo Supriyaji patut diacungi jempol. Betul. Karena seorang pemimpin desane bakal maju nek gelem uri-uri budayane. Betul. Ngono kok gak obah Iso blas. dadi barometer.
Kone mau ngomong urung mari kok iso Apa? gopo ae. Lah apa? Menengo. Menengo. Wonge wis gawa wis gawa rekening. Iya kok kopi ae kok. Ket mang dicekeli kopi ae. Wis jamak nek Pak Supriyadi iki disungkani kalau wong kene. Bener sekali. Supriyaji. Supriyaji mengandung makna dan arti yang sangat istimewa. Asma kinarya japa? Iya, Jeneng iku membawa donga. Dungono dungone dhewe-dhewe. Iya, ya kok Supriyaji ngene. Mengkane ben ana sing dijenengno Sri Rejeki. Sri Rejeki. Sri pari rejeki iku. Lho, ngono lho rezeki teko. Lho rezeki teko. Pak Polo. Pak, Matur suwun Pak Polo. lah kok mesi itu, Pak. Lho. Tambahi ta. Ya rene ngene lho, Bos. Rezeki ku gaib. Rezeki gaib. Kaya Ana apa ae? Heeh. Ngomong alhamdulillah. Alhamdulillah. Wong sing gelem syukur marang berkah Gusti bakal diluwihno rezekine, dijembarno rezekine. Berarti kudu ngomong alhamdulillah. Iya. Maka- Kon gak gelem syukur, Kanjeng Nabi wis dawuh lho. Dawuh nih. Ayat khulul jannata khati'ur rahim gak bakal buka lawang swarga kanggone wong sing gak gelem syukur. Lho cek jerune kata-katamu so. Aku mang diwurui apa kentut. Iku mang. Makane kon kok pinter. Iya. Sing nambahi kok gak moro-moro iki. Lho dorong mak Dorong, iki sik Supriyaji. Supriyaji. Ono maknane. Heeh. Nek rasa, ro iku raga sola. Sola. Berarti awak gelem nganggur nyambut gawe getu. Pinter nyambut gawe. Kaya jenengmu sapa? Wanto. Wanto. Wan iku kandang, To. to iku kethek. Mau pikir aku bedes. Mau pikir aku kebun binatang. Disyukuri ae sapa ngerti kon men dadi pawange kethek. Ngono ah. Lho iya. Berarti kok disyukuri ya. Iya. Alhamdulillah. Supriyaji. Supriyaji. Saka Supriyaji. Mbok dawa iso. Salah titik dijaluk maneh kan sabaramu. Salah titik dijaluk maneh. Jaluk maneh. Nek bener Ditambahi ping pindho. alhamdulillah. Nek gak ditambahi Heh? kebacut so. Supriyaji. Suka menolong dan suka membantu. Dia selalu baik hati kepada siapapun. Sopo maneh nek gak Supri? Supriyaji. Tepuk tangan Bapak Supriyaji. Nah, Luar biasa. Alon-alon ae. Alon-alon. Pribadi yang baik. Beliau tidak sombong. Betul. Selalu berwibawa nang nisor masih derajate nang dhuwur. Iya. Sopo maneh nek gak? Pak Supriyaji. Tepuk tangan maneh. Ana sak konsonan vokal. A. Alhamdulillah. Iya. Bengi iki keluarga besar Lodrok Budi Wijaya ditekakno nang Balong Mojo Kulon. Kanggo Masyarakate. Iya. Yaiku sapa maneh nek gak? Pak Supriyaji. Tepuk tangan Mas Supriyaji. Iya, durung to. Sik durung kari situ. Durung ah. Iya. Kari situ. Kares itu. Ji. Ya. Ya. So, jine disimpen ae so. Kaya apa? Digawe tahun ngarep nek nanggap maneh so. Ya diartekno. Diartekno. Ji. Kanjane 500. Iya. Sedina mangan ping 3. Masih bojoku 5.000 sedina mangan ping 3. Lho gak cukup. Cukup. Carane apa? Lah, esuk-esuk sarapan energen. Ya apa? Energen. Energen. Esuk Pencegah penyegah lapar 2.000. 2.000. Iya. Esuk ya. Esuk. Cukup ya. Cukup. Iya, rek energen. Iya. Tapi gak esuk to lho. Lah apa? Awan iki sik mangan. Awan yo mangan padha ae. Lah kon duwemu kari mek 3.000. 3.000 gampang. Ya apa gampange? Tak tukokno awan Oki jelly drink. Wah, Jelly. Oki jelly drink. Pencegah Pencegah lapar 2.000 maneh. 2.000. Wis 4.000. Cukup so. Bojone Pak Kasun gak trimo esuk awan, sore bengi yo mangan. Bojoku ya iya. Lho, kari 1.000 lho duwemu. 1.000 ya cukup. Lah sore mbok tukokno apa? Promak. Apa? Bojomu tukokno promak iki lho apa gak kembung suwe-suwe. Loh, tapi alhamdulillah. Apa? Sak minggu ditelateni bojoku kon ro hasile. Hasile? Wah, bongko bojoku. Menembene ku tirun Pak Supriyaji. Apa niru-niru gaya hidupe orang? Tapi aku gak ngilokno awakmu nek iso belanjane 5.000 tok.
Gak masalah, wong ancene kayamu mek sakmono. Iya. Dicukup-cukupno. Makane iku. Carane cukup ya apa lah ngono. Lah iya sih, gak oleh nyontoh gaya hidupe orang lain. Durung karuan padha. Jangkrik ketheke sapa Cul iki? Tah. Masalah. So, kaya pitik warna-warni so. Teko ngarep kaya nanas. Teko mburi ndelokno. Lho, kaya bokong kethek. Apa? Iki mangga. Halo. Tahu bulat. Loh, kok sok tahu bulat nang kene iki lho. Jar. Dunia Akbar. Sok adan iki lho. Kon niatmu apa? Kon gugu ae. Masih ngono gawe ben. Niatmu nyanyi ta kon iki? Arek kok jahat. Sing jahat sapa? Dunia bulbul. Masalah to. Aku gak ngira. Apa? Celengan Semar iki suarane enak. Celengan matamu. Nehi kebul. Sikile bubulen. Cocok iki lagune lagu India to. India. Potongane wonge lak kaya unta. Gaya bulbul. Gaya bulbul. La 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 Tantalata dunia disalah. Asre. Tantalata dunia di vale. Aja. Germi kecantol pagar suwe sarunge. Lho. Germi kecantol pagar suwe katoke. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana Cak kuntet bojone dok Ger ketana ger. asik. Ger ketana ger. Ayo. Ger ketana ger. Acak rasa bojone suster. Ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Acawanto. Nek turu ngiler. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Cak kuntet numpak helikopter. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Ger. Cak rasa numpak skuter. Ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Acawanto. Ambune banger. Gara ketana ger. Gara ketana ger. Gara ketana ger. Ger. Acak kuntet wonge pinter. Ketana ger. Ger ketana ger. Ger ketana ger. Acak rasa kaya megeper. Ketana ger. Ger ketana ger. Tak
wantok. dirobong laler. Apa? Iya. Bos sing enak. Ya bener. Kon dokter pinter-pinter ya aku dirobong laler iki. Lah kon telat oleh nyau. Kapan gawa Ngono empat? lho. Oh, umpan ah. Kudu banter. Set awakmu wayahe awakmu kon gak mlebu. Rasa. Ambekanku kon gak lho. Apa? Senin Selasa. Kon gak sungkan ambek ulure jedong iki nek kalah. Urut jedong kakekmu. Apa sih, Dik? Lopo. Kok nyocot ae ambek kancamu sing gak ono blangkrane kene iki. So. Tet iku makmu, Adet. Mak kakekmu. Sapa? Ha iku sapa? Sapa? BUDYU. Apa iku? Bojo. Iki bojomu. Iya. Lah wong kotake sapiteng kok bojone ayu ngono. Kon tutupe ngono. Apa sih, Dik? Iki wis ngerti sih aku janjian. Janjian. Adopsi anak. Heeh. Kok tambah nyocot ae nduk kene iku lho. Kan ngomong apa? Kate apa? Adopsi anak. Lah kon ra bembe kundet pirang tahun? Enek le hampir 20 tahun. Kok gak iso duwe anak? Rene tak kandani. Apa? Minggir Tet. Tak kandani ya. Apa? Iki bukane aku membuka aib wong lanang ya, Cak. Ya gak apa-apa, curhat ambek aku Ya. gak apa-apa. Iki menengo ya, pumpung kuntet cek rada rono. Kuntet iku ibarat HP ku ya gak metu sinyale. Iya, Gak metu sinyale. gak metu sinyale, cara busi ku wis gak ono setrume. Cara busi? Gak ono setrume. Lah, Lho alah. Terus kok kan dadi anak iku teko endi dalane? Sembarang iku ono solasine. Lah sing solusi. Dalan keluar iku lho. Solusi. Iya ono solusine. Kon ngomong ngah-ngoh. Lah lho. Lah nek kon ndelok bojomu mbok padano sepeda motor ibarate busi wis ngopil. Gak iso metu setrume. Iya. Iku ono carane. Carane. Cekelencek busine. Cekel cek. Ya. Dol kok kertas gosok. Kertas gosok. Pucuke gosoken srok. Delon sebulen. Buk. Kok nek wis gilap setrumen metu. Wis, Cak. Wis tau? Sampeyan lali ta lek tau sobo-sobo cerita nang aku. Iya. Aku curhat nang sampean kei jalan keluar ngono. Iya. Wis. Wis tau ngono mau. Mulih tanggapan Iya. dheke turu ya. Heeh. Lumah-lumah koyo dienak-enakno turune ya. Iya. Langsung gak kesuwen, Cak. Terus? Tak cekel cek. Ngono ya. Tak jopokno. Nyekelmu ya apa? Tak cekel ngene. Cek ngene. Waduh, nek ndelok nyekel iki kaya pengalaman iki kaya iso. Lho ya pengalaman wong nyekel wae bojoku dhewe. Lah iya kaya penyanyi nek jek kae gak ro nyekele kan ngene. Kon kok iso ngene iki lho. Cek gak roto. Oh, ngono Mas. Iya. Terus Marung ngono, Cak, tak golekno amplas sing kasar lho. sing rada kasar. Iya. Iya, bener. Marung ngono tak sruku. Marung ngono tak sebrbu. Mbok sendili pisan. Tak selentiki. Duar. Ora tambah metu setrume, Gak Cak. tambah metu setrume. Gak. Metu apane? Tambah melincet kabeh. Melincet kabeh. Lah kan lincet sing apa? Kuwe ambek kukune. Malah aku perin. Saiki sida apa gak sampean gelem apa gak? Lho, Iki ge pancingan jare wong tuwek-tuwek iki ngene, lek gak iso duwe anak iku belajar adopsi. Lah sapa ngerti lambat hari, lambat bulan, lambat tahun iso diparingi momongan dhewe. ya. So, ambek Wanto. Apa? Sepurane aku 15 tahun ambek bojoku gak iso duwe anak, gak perkara apa-apa. Ora apa. Gak giduk goblok. Kon niku lanang tapi gak jantan blas. Carane nek gak gitu. Carane apa? Ibarat jambu kedukuren, gocekmu kurang dawa, sepungen to. Disembung ah. Sembung. Kon seneng nek gobrak. Ayo budal aku wis janjian karo mami. Hmm. Wis gak kakek ngomong. Hmm. Ngomong bendino kok gak ono enteke apa lambemu apa disocok linggis. He? Kon gelem ta gak? Iya. Lek gak gelem tak pegat lho ya kon. Aja, Dik. Iya, Dik. Pegaten ae ngoh. Pegat. Pret gak apa-apa. Apa? Nek wong biyen niku ngono ancane Tet. Nek gak duwe anak dipegat, terus kancane ganteni dilu, ae kok duwe anak to. Kon wis tau dijak nang mburi? Gorong. Blumbang mang gorong ana sing mancing kon. Aku tak
tolong karepku iku kok. Tolong apane tolong mentung kon Lah apa ngerti kono lek lumayan aku. ngomong ambek bojoku ndilu ngangan ndilu ndanga. Wis ngene lho Dik mosok kan duwe anak kok kondo-kondo sirere. Le, ya apa sih perasaanku gak sedih, gak gelo? Isin. Oh tak bacok tangkemmu kon kok. Ngene teh mencolot. Diunggahno dilu aduh cesucet. Kono nek wong wedok kok mbok tindih jenenge pabrik. Wong sampe mencelat. Rasane ya apa, Det? Ngapane ludih cocokku. Wes saiki ayo budal. Budal lah iki. Nanggone mami, aku wis pesen arek ganteng. Putih keturunan Cina. Oh, Indo. Njaluk sing Cina. sing ganteng. Ganteng. Putih. Putih ginu-ginu. Gak usah nang Mami Okta. Nang ndi? Engko kene akeh watu kumbung putih. Det, karepe bojomu bener. Arek putih ngono kan Indocina. Indocina. Iki berarti ben ana turunan Cina. Oh. Nek wong apa iki wong Londo iku Indo Belanda. Oh. Tonggoku winginane ono, Det. Karo Rabi musuh wong Persia. Terus? Lho, dadi anggora ngono lho. rumah samu kucing ya bojoku. Wes ayo budal. Iya, iya. Mampir pasar, Mm-mm. tuku peralatan bayi, Iya. tuku bok bayi. Tuku bok bayi. Iya. Pampers gak? Wes aja nyotot gelem ta, Gak? Iya. Kok nek ndolek anak biasa ojo lali nggo gedang biasae. Iya iku musuhku. Biasae lho. Nek gak ono ya gak apa-apa, Biasa sak ono budal. ae. Gedang Oh, klothok. wes aja nyotot. Iya, iya. Gak nyono aku ya. Lah ya. Potongan koyok sumpel e wis, sing ngono iku sok bojone ayu. Kan duwe anak Ayo pisan. didelok koyok apa tadi nih? Ayo. Ayo. Duwe bayi kaya ngene iki ape tak pacul negara hukum. Cara tak pamerno nang tangga ya ngisin-ngisini. Rupa kaya gemboke neraka. Ya ngene iki lho, biyen aku mulai tanggapan lodruk diperkosa rek mendem-mendem dadine ngene iki. Gak sudi kula nyusoni. Tau nyusu aku grepes rantas pentilku. Kok niku bayi apa siluman? Kowe nang turu. Enggak. Turu. Kon gelem turu tak kakon? Enggak. Turu. Ayo. Turu. Enggak. Kowe kan. Enggak. Turu. Turu. Jalan. Kon njaluk kelon? Berengen aku mari ngeroni kon. Ayo turu nak. Lho ngene iki lho. Kurang ajar. Kape tak pateni ku ya apa? Aduh, yang ngene iki oleh-oleh aku biyen buka aplikasi micet.
Sing duwe aplikasi jelas guyu. Lah ketane turu iki, turu wisan, turu. Kuwale. Sing nyanyi aku iku. Lah apa bayine kok sing nyanyi tak lelo? Gak pantes. Oh, lamuke akeh. Tak kemulane anakku. Aduh, tak kemulane. Para sederek, monggo nak kumpul anakku bongkok. Wis cepetan ya, Lew. Bu, Apa? aku njok. Yo apa? Jodan. Yo apa? Ayo. Jaluk apa? Jodan gue. Jaluk dot. Iki ana dote, Nak. Ajane susune buke iki gak iso metu. Iki ana ngentut kon. Gilane. Ambularaan, Cuk. Jaluk dot, Nak. Jodan. Sik tak ceki sik. Oh, enak. Tak kocoki sik ya. Enak. Iki cekelan, Nak. Lha gue maku. Aduh, dengkulku ketatap. Wis dilapi lho. Kowe nang turu. Nang turu, Nak. Salam. Lho, anakku ngompol. Duh, alah tak lapane rek. Tak pasangane. Aduh, panas. Cek bersih. Kowe nang turu. Ambaan lo bayi yamene gak turu. Salam. Ono bayi tak bajingan. Kon men dablek-dablek. Aku wis gak sudi ambek kon. Kon tak dol kon. Emak gue. Lho, ibu angkatmu ayu. Emak. Wis katik momoan. Meneng Citol. Ngentutan kan. Kon ngentutan kon. Seri. Ana bayi kok bolak-balik prat-pret. Kowe turu ah. Kowe turu. Aku belum dia. Neten gue. Neten. Oh jenenge anak. Tapi jentine Gue kan bojoku Naik terus. Kacokmu lekoh. wis nak nang turu. Aja kakean pola ditinggali ibu tandang gawe. Gue. Mari ngono nang turu ae kene tak kosoke kene. Nina bobo Nina bobo. Apa ki gue? Apa? Apa bedodong ki? Aku bawa gedang goreng. Kalau tidak bobo digigit asu. Nah, turu iki wis. Turu tak tinggal tandang gawe umbah-umbah.
Ngene iki lho, Bu. Sorone dadi wong wedok. Ngene iki tanah gawe ya diwian kok anak turu. Lempet-lempet. Umba-umba. Ngene ke bojo ya gak ngerti tak mangsane. Tapi tak lempiti. Aduh. Wis kok tak tukokno baikon umben sing cokot lamuk. Ati. Ati. Wis pokoke ati mari ngene. Mari ngene ya. Kon tak kekno wong le. Soale ibu iki kabeh budal nang Malaysia nyambut gawe. Ayo, Cak. Iki coba buwe. Wis pokoke tak kekno wong. Kon tak dol. Mau buwe. Lha ya apa mau gak ada duwe aku gak ngingoni rayu. Ada buwe. Wis gak ngurus. Kok tak lotek. Ayo. Abang ngono bojoku mekul gedang kabotan. Gedang kaya apa yuk? Dulu bayar. Mekul gedang piro? Sak tondon, cepetan. Ambek apa? Gedang sak tondon apa mek? Telung. Ini kok gedang sak tondon. Sampean iku yo tak tenteni mulai aku babaran nduk rumah sakit. Jarine kaping njoku anakku ki lapon ndok dinyet-nyet. Setami, aku iku kan yo gak ero sampean niku hari sesarnya aku kan gak ero. Aku melahirkan normal. Melahirkan iku apa lah? Melahirkan Normal apa sesar? normal. Normal. Lah terus sesuai gak karo sing tak pesen? Sampe lak pesen sing bayi ganteng. Ganteng, putih. Turunan Arab gede dhuwur blenga-blenga. Heeh. Ana wesan. Lah yo ndi? Karuane mek sampean gak gelem dijaluk wesan. Lho, aku gelem lah yo ndi areke. Mek sampean gak gelem dijaluk, Pak. Salam. Paribasane iki ngene lho, Mi. Aku iki sida adopsi anak. Ya wis kan semayan ae, Dik. Lah yo anake ndi? Sampe njaluk sing gede dhuwur. Iya. Wis tak jenengi Thomas Sutaji Aliando Ijab Kabul. Lah iya wis jenenge aja tek dawa-dawa pokoke ndi anake. Lucu arek. Iya. Ha iki batange iki. Bu, gelem aku. Gelem. Gelem. Gelem ya, Nak? Ah. Lapo? Ganteng. Putih. Terus areke ngono ta. Ibane Loh, aja sembarangan lho. Iki blasteran Arab. ini bayi tanya iki. Karuane gelem tangga. Kok mek gak gelem tak kena, Pak. Salam. Ya wis aku gelem. Gelem ya. Diramut sing apik. Mi, sik yo. Iki bayi era tahun 2006 iku gawe Elvis ngene ya. Loh, kademen saiki kan bededing. Oh, ben gak ngompol-ngompol. Ben gak ngompol-ngompol. Oh. Ya wis sampean anggap iki anake sampean dhewe minangka Ah. gawe pancingan sampean kan suwe gak duwe anak. Iya. Makano ndolek bojo sing tepak aja kaya iku. Gak iso nganaki kon. Sampe aku bolak-balik mana. Karepku yo ngono kepengin bolak-balik mana. Preksano bojomu iku. Wis. Mbon ndi? Nang gone dokter anu spesialis anu hewan. Ancene bojomu kaya wedhus nek hewan. Salah. Aku ngerti ceritamu ambek kuntet. Anane kon gak iso manak. Kuntet endek, gopeke endek sik. Dadi gak iso membuahi. Cuk. Gila. Mati.
kon. Ngentut temenan kok nek tak ketut kon. Gak ngono sih bayi entute iso kaya nyuling. Anjene anakku iki maune nang ngarep. Paling sampeyan iku terlalu pengen godhong simbukan mi. Anyedam. Waktu menyusui ku akhirnya dadine areke ku enak wetenge ku ceblong prat ngono paling yo. Wis sampean toto anakku ya apa sampean anggap kaya anake dhewe Mas yo sampe gak melok ngelairno. Ya, Oh iya. aku tak pamitan anakku Oh dhisik. iya pamito. Wong aku ikate budal lu Malaysia yo. Duwe iki sampe tak gawe sangu aku mau kae duwe. Aku gak Le, apa, Mbok? duh apa? Kali ku kowe. Oh. Le, sutaci apa buwe? Aku cara ngono aku gak teko kon iku anak darah dagingku. Buwe. Jane gak ditabut. Dadar. Krong. Mongko saiki ana sing ngarepno kono. Ya, buwe. Aja sampe kon iki nglama ambek ibumu ya, Le. Boten, buwe. Makana iku sing tenanan ambek ibu. Duh. Aku iki kape nang Malaysia. Iya, buwe. Kon tak tinggal sing nurut ambek bapak ibumu. Hai. Duh. Aduh. Nek aku Gak ngono sih, Mi. apa cak? Wong bayi kok akeh ana 3 kilo. Ning pokoke aja sampe anakku iki kaliren aja sampe kurang susu. Ngono ya? Cara heeh, cara gak ono susu ya tukono sapi kok nyusu lho sapi. Iki gendonge belajar ngrambut banci. Bayi to banci. Janji apa sih? Bayine banci. Apa iku instan? Iki susu bobok gak gelem, susu kaleng gak gelem, susu instan gak gelem. Asi. Asi. Dame aku memang gak iso metu, aku kan keluron. Oh. Heeh. Takon piye, Mas? Ah, sampe kan ono asine. Heeh. Heeh. Langsung ya apa kon njaluk susu kaleng apa susu asi? Susu asi, Bu. Loh, susu asi. Susu asi. Silane lho, Bu. Sutaji. Apa, Bu? Wow. Loh. Cak, lucu ya. Lucu. Lucu tak lucu. Sutaji. Apa, Bu? Anakku. Tak kudange ya, Cak. Kudangan Tak kudange. kalau aku. Heh? Kalau aku ya kudang. Ya ya sih, tak kudang wong anak-anakku dhewe. Po ami belalang kuku. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Tak tawoke karo anak bongko bayi. Cak, arek iki mungkin gemes roh aku ibune koyo ngene, ibu angkate koyo ngene, ibu kandunge koyo ngono. Lah arek kok telorong karo iku, lah arek iki mati. Heh? Ya kok tuku mbok kene lah ten. Aku gak iso duwe anak timbangane, aku gak iso duwe anak alung pegatan karo kon. Lah, ayo tak pek dhewe. Oh bayi sampe cicili bapakne iki lho. Kudangan. Belajar ngudango. Cek pase.
Ayo kudangan. Ngudang mbok kakean pola. Ya wis kata kudang. Lapo? Sing genah. Apa ami? Anak ubu-ubu. Yang mari-mari kalau mari tutu. Aku delok bayi kudu tak gawe rica-rica nyambik dadake. Po ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mie cucu. Kilu. Yang ini kudu bayi tabung oleh-oleh ani. Sing genah. Alon-alon, penuh perasaan. Ya apa jenenge dadi wong tuwa? Masa gak iso? Kok bahaya kok kakan perasaan. Loh, arek itu beda. Antara awake dhewe iki sayang temen karo gak. Ayang kok. Ayang enak-enak ayang. Tumon bayi sok tawa-tawa. Kudangan pisan Kas. Karo kasih sayang ngono. Po ami ngono lho. Kurang halus ya. Kurang halus. Oh, ngomong sing halus. Po ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mie cucu. Bayi kentut pidho kaya pas wae. Tak guyon yo temen ngentut. Wes. Karo susu tak dol-dolan ngono. Oh dimpet. Gue lagi gue. Asu, am lalu ule. Coba nek gawe. Bayi kok iso njaluk mangan ambek ginjal-ginjal iki. Mangan yo nak. Gue. Salam. Lho kok salam. Pak, mangan salam sampean. Dan kok salam. Mangan. Pergisan. Salame payu. Maaf ya nak. Gue Maaf ya nak. mending. Maaf yo. Dipangan nyambe. Dulangan dhewe. Ndulang bayi kuwi iso kakan pola, kalusen. Lah terus ya apa? Wong ancen aku gak iso duwe anak, gak tau duwe anak, dadi aku yo gak ngerti pokoke didulange jejelno ngene karepku. Bayi ini sedengkali kon. Ndulang bayi gak kaya aku ngene iki. Masa aku gak tau duwe anak. Wah, mongkok bandak. Ngene lho ndulang bayi. Wong gak tau ndulang bayi. Ngono lho kaya aku iki. Babau. Aku dieplok ya. Mek gak seneng ambek anakku aja kaya ngono carane akeh sing kate ngadopsi iki. Lah mosok Kok diapakno anakku? Salam ya Allah. apa sing kayak gitu apa?
Iki ya. Kon pancet ae kon iku. Anakku dianiaya kuntet. Kok dianiaya mergane apa? Lah iya jare kate adopsi. So, aku dibijuki mami, so. Lho lah kon rapo kok raup? Raup kakekmu. Lah tumon bayi, so. Ngeraupi aku gedang. Nah, ngene lah itu. Nek. Aku gak terima tak tuntut kon. Sing Kok lah? jare kabeh njaluk pikat anak supaya bojomu iso meteng. Karepe kuntet bener, sing salah ku kon. Lah apa? Lah wong kon iki karepe apa kepingin anak adopsi anak kok mbok kei begejil kaya ngene iki lho. Iki berarti kon iki tipu-tipu kon iki. Ya gak ngono cak kepengin ndolek dhuwit aku. Ndolek dhuwit ya ndolek dhuwit, tapi aja ngono sing bener ngono lho. Ngono acak. Iya. Mulane kon timbangane kon rame-rame kaya ngene. Iya, so. Ya tut. Mangmula ya. Iya. Iki akal-akalane sapa? Akal-akalane sapa? Iki bajul bontong iki. Aku centok dhuwit ah. Cetok duit nang jowo jalane keliru. Lah peno kok gelem. Mesti nyambut gawe. Wis aja tukaran ae Ron sik. Aja tukaran ae. Ayo lho Lutro. Iya. Ojo ae nyambut gawe. Iya. Lah sing nyambut gawe iki awakmu macul ya gak iso. Gak iso. Iki ndaut yo gak iso. Gak iso. jare. Lah iki balon yo gak iso. Apa? Balon. Patok ya ngono. Pacasan dia bojone gawe wong. Seje karo aku. Apa? Malam ini Ludruk Budi Jaya. Ya, pentas di Jino Kulon. Iki gawe lakon api. Ayo didelok. Ayo.